Iki lho rek, sapa wingi sing golek omah asli Surabaya iso kredit yo. Iki asli Surabaya rek yo. Teko jalan raya sak langkah tok. Lho iku jalan raya wisan rek yo. Rame lho yo. Surabaya rek. Lah iki unit ready wis gate inden-indenan, iso kredit rek yo. Penarasaran kredite simaken video iki sampai mari. Iki si on progress yo, tapi tak gak apa-apa tak kontenno ben sampean gak kedisian wong yo, gak kedisian liyane. Soale unit ready jarang-jarang unit ready sok kredit wis iki tok rek yo. Lho, wis oleh pager loster ngono iku rek yo. Lho, pager loster nang kene wis oleh pager wesine wis oleh kena dibuka karo ditutup rek yo. Lah, terus nang kene iki karpote rek yo gede. Sembarang mobil iso mlebu rek yo. Ukurane 514 soalnya mobil opo ae. Kayak Pajero, Innova, Bismini, Bismillah, alhamdulillah, Masya Allah masuk kabeh rek yo. Lho, fase tampak depannya wis kayak gini, perbatuan batu alam karo engko le masalah cat sampean iso custom rek yo, njaluk cat warna apa ae, warna pink yo iso yo. Lho, wis nang kene engko ana cendelo nang kono wis ana topi-topian ngono iku. Lah, iki wis free kanopi rek yo. Separuh rek yo, soalnya separuh tak dol rek tak rosokno. Lah, engko sampean tambahono maneh rek yo, ben kenek gawe ruang tamu outdoor sing sebelah kene iki yo. Tambahono kan full kenek gawe ruang tamu outdoor. Lah, terus nang kene iki wis ana taman mini rek yo. Samisane sampean gak cocok taman, gedoken iso dadi kolam rek yo. Iso nono iwak lele utawa iwak mujair yo sik iso rek yo, tenang ae. Lah wis nang kene iki wis ana pilare, lho, pilare gede yo. Terus nang kene iki ana terasan, kena gawe nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan kaya gak duwe dosa. Lah, iki langsung mlebu rek yo. Kusene wis anti alumini, anti rayap. Lah, iki ruang keluargae. Ruang keluarga wis lumayan gede, kena gasinan wong sak RT rong RT sik emot rek yo. Lah plafone wis drop ceiling, wis ana lampu hiase gandul-gandul ana telu warna-warni rek yo. Kuning, hijau, ungu lho. Nang kono wis ana cendelo. Oh, kaca rek yo permanen. Lho, kena gawe pencahayaan. Iki kamare ana loro. Lah iki kamar pertama rek yo. Kamar pertama yo gede. Kena gambekan sadu lek bengi karo bojone sampean ngono iku. Tapi aja lali rek engko iku ditukono gorden ya. Lah, terus nang kene iki ana ruang rek ya, ruangan mbok sampean aturan dhewe kena gawe ruang keluarga kena, gawe ruang makan kena, gawe ruang rapat kena, gawe ruang bercinta kena, gawe ruang bercumbu kena. Lah iki nang kene wis tak kei nggone cop-copan kene gawe ndek TV ta apa aturan dhewe rek ya. Lah, terus iki kamar keduae. Kamar kedua wis hampir padha karo kamar pertama kena gawe ambekan sadu yoan gede pol ya. Terus saiki ndek kene rek yo, saiki ndek kamar mandine. Kamar mandine super gede, kena gawe adus wong 29 sik mot. Klosete nggih kloset duduk, nang kene wis tak kei shower rek yo. Ah iki nggone anu apa krane, engko sampean nang kene karekno kono drumeter rek yo. Wis ngono ae. Terus enak maneh dapure ndek kene rek yo. Lah dapure nang mburi wis profesi tenang ae. Ojo kuatir rek yo. Kemebul enggak, tenang ae gak ngarah kemebul soalnya nang kene wis tak kei cendelo rek yo. Lho, kena dibuka karo ditutup ya. Terus nang kene iki wis ana area laundry room, kena gawe umba-umba rek yo. Dadi ben pakaiane sampean aman teko maling yo. Soalnya maling saiki gak nyolong brit rek, nyolong katoke sampean ya. Wis ngono ae rek yo, info teko aku langsung digas rek yo. Iki omah iki asli Surabaya, ukurane yo gede 5 kali 14, regane yo murah pol. Regane piro Mas lali aku. Regane 400 juta. Iso kredit in house rek yo, DP separuh. Engko le masalah skema langsung japri via WA yo. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.